Nadyan praharaku sarta ombak anyambyo, aku terus muji syukur unjuk ring Gustiku. Jroning susah lan bungah saking aku hidup memuji syukur Yeku kasangyo. Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Legi 24 Januari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer gemati. Para adiyuswa, gemati punika nggambaraken sikeping manungsa ingkang kebak katresnan, peduli lan tansah migatosaken liyan. Tiyang ingkang gemati nglampahi gesangipun boten namung fokus kalian pribadinipun piyambak, ananging sadar bilih gesang punika kelampahan sesarengan kalian tiyang sanes. Matemah piyambakipun saged gemati kalian tiyang sanes langkung-langkung sesami titahipun Gusti. Piyambakipun saged mangun gesang peduli kangge sesami titahipun Gusti. Samuel njebati Saul dados ratu Israel, murih ngluwari bangsa Israel saking mengsahipun. Gusti Allah miji Saul dados ratuning Israel. Gusti Allah ngersakaken supados Saul purun nglampahi bab-bab ingkang sae lan gemati dhateng bangsa Israel ingkang dados rakyatipun. Ing ngriku Nabi Samuel atur pitutur dhateng Saul supados nalika piyambakipun mimpin bangsa Israel, piyambakipun saestu nindakaken perkawis ingkang sae kangge bangsa Israel. Setunggal Samuel 9 ayat 7 ngendika, "Sakmangsa kowe katekan pratandha iku, lakonono apa wae kang tinemu dening tanganmu, amarga Gusti Allah nunggil karo kowe." Punika ingkang dadosaken sedayanipun nglampahi gesang ingkang sae, aman lan tentram. Gusti Allah piyambak ingkang badhe nunggil Saul anggenipun mimpin bangsa Israel. Punika sanes tanggal jawab ingkang enteng, ananging tanggal jawab ageng lan boten saged dipun nglampahi kanthi sembrono. Para adiyuswa, lumantar baptis kita jinabatan dening Gusti minangka kagunganipun Gusti. Milanipun kita tinimbalan ingkang sami kados Saul, inggih punika nglampahi gesang sae lan gemati. Gemati boten namung dhateng sesami kita manungsa kemawon, ananging ugi gemati tumrap titahipun Gusti sanesipun. Sedaya tetuan sato kewan alam punika kedah kita rimati. Punika ingkang dados timbalan lan tanggal jawab kita. Awit sedaya punika wonten ing sak kiwa tengen kita. Bilih wonten satunggal titah ingkang boten sae, tamtu titah sanesipun badhe kenging pengaruh. Sumangga kita sami nglampahi timbalan punika, kita sedya kangge ngrimati titahipun Gusti wonten ing jagat punika. Gusti Yesus tansah ngiyataken kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngemutaken amri kawula gemati dhateng liyan lan ugi dhateng titah-titah paduka. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah berkahi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan pemulihan. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring bagas kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Bapak Andreas Jumadi ing Ungaran
ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya lan paring kekiatan bagas kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Bambang HN wilayah 6 GKJ Magelang ingkang udasa mangke mlebet ing griya sakit malih. Kawula pitados paduka ugi tansah makarya matema Ibu Bambang HN menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang wedasa mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin, Ibu Sriati Sutrisno, Bapak Irfan Sugianto, Bapak Joko Umboro, Umbawa ing Klitren Yogyakarta, lan sawetawis sedherek kawula ingkang wedasa mangke nembe wonten ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe maringi kesarasan ingkang wetahasan. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Sedherek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedasa mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matema sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus.
Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Nadyan prahara nampu sarta ombak anyambyo aku terus muji syukur unjuk ring Gustiku jroning susah lan bungah sadengah aku agidong memuji syukur yeku kasangyo. Masamu